Betul, cah kerja lor. Ya. Cah kerja. Cah nyinom. Oh, cah nyinom. Spesial buat tamu undangan semuanya di sini. Spesial juga Mas Goang, ya. Konco-konco sinoman juga, Mas Rio. Tresno, yo mongko wes
sinyal angel marai dadi penghalang. Neng yo kudu sabar ora usah gone sunan. Mergo tresno kuwi mesti ning ogah pacoban. Sing tak jaluk kowe aja nganti ilang rasa.